Salon, salon. Thank you.
Ya lagi pas iki. Pas iki. Nek iki pas iki. Enggak ditambahi karo kene. Berarti ketoke wis anu wawuh. Munggah Pak Nyono. Nggo baturi niki ben iso regeng. Monggo lanjut pesan. Para-para paraga beksa siaga tumae paing karya wonten sangajenging sasana pepanggungan kanthi waranggana jumeneng setunggal nduk rini nggih. Yeah.
niki wau terus pundutanipun napa Pak Jo? Niki Pak nyuwun B. Yo. Jenengan mawon es pasah kolang kaleng najan pisah nangi cee iya iya monggo Pak Yono yo ya yo oh iya Pak Yono monggo suarane Cek Bayu. Pudin? Iya. Kedah swara niku. Heeh. Tak kira nanti swara. Diomel sak gon-gon. Oh, diomel. Oh, wi wi wi.
opo pancen wis nasibku. Biasanya kalau noi kene ki masih pernah tuwain ngentari saweran kok kono. Kau cuma ngono yura menak ya. Masa yuk kau luma jadi kakang. Ojo malas masa. Malah disawer kowe. Malah sawer. Kuwi penyanyi wanita rock kok di padai. Wanita rock. Apa meneh neng panggung ki milih umum. Wanita. Wanita. Wanita itu kesi wanita. Wanita rock. Lah iya. Es ben kono pernah piye. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu rondeng batinku aku dadi anak yatim piatu mesti tak. Aku karo penyaran sitoke kok gedhe ngaku. Kok mesti bablas kecret. Kono kono senenge. Jeng. Aku oleh titipan bintang nasar. Thank you.
sawipun. Setel piye ta? Padha bawuke.
Jan. Malah nek jajar loro ngene iki jan kaya kembar ya, Mas. Lho kembar. Padha. Padha piye? Padha ireng e. Tenan kembar ireng. Ireng e sepur iki oke sing golek ya. Santai. Tenan. Ireng-ireng e sepur akeh si antri, ireng aspal, putih ora ana to. Ya ireng akeh sing liwat. Lho, tenan kok. Didak-idak lho. Tak rewangi hatimu. Ini kebanten.
Terima kasih, matur sembah nuwun Bapak Ibu Bilenggak Kakung Putri.